tapi Rama Jek wakeh. Tur nyeni tenan. Nyuwun tepuk tangan untuk Abahe Kirun. Wah. Luar biasa. Ya iki budayawan ya seniman tenan ngene iki. Komplit. Menggeh-menggeh iku. Napa? Menggeh-menggeh. Nek sing jenenge piyayi lek wis besus ngoten niku kan iso ngakali piye carane Nadianto gerak ning ora menggeh-menggeh to, Pak. Jarene sapa? Jare kula ngoten kok. Ya iki sing rong iso arek-arek ya iki. Samirah ngeten iki. Nek percil wis 50%. Alhamdulillah. Ratek lulus. Nggih. Cak Mondol? Sapa? Mondol. Mondol ka isone mancing kok. Karo konjo iki Samirah. Elisa Tatin ben ngerti. Nggih. Ada ciri khas untuk lawak itu jenenge beksan gecul. Jogetan gestul. Nggih. Ora serampat ke Jawa Tengah sing nggawa ya Kirun. Nggih leres niku. Ora enek wong nggawa serampat. Saiki semua lawak jogetan serampat. Nggih. Lah iki sing Samirah mumpung ki disiarke YouTube. Nggih. Ben bodho ngerti. Ya joget to Samirah, aja serampat tok. Jamong kowe ya iso. Saged nggih. Blentang-blentong blentang-tuntung niku to. Enek-enek lho, enek dosene ya lho. Nggih. Enek dosene lah. Dosen karawitan yang sangat nakal. Nakal tegese kreatif. Kreatif. Nek kowe muni kreatif aku ora percaya. Wong aku ya nyekel kertune kok. Wong kula pengen nutupi kok malah. Alah, anak-anak wedok. Yo. Jamong.
kula aja serampat ae. Ngaten malah matur ora ngoyo, ning nyatane mengena kok, Bah. Jek dawa. Lho lho apa? Jamong ya iso didawakne. Nggih. Ki jamong. Kenal Gunung Sari ora? Kenal. Alah ngerti ini Gunung Kembar doan iki paling. Ngerti no iki para sarjana kok. Gunung Kembar iki nek ora kena kanker. Nek kena kanker ya Gunung Kepacul. Nena nena nane nena nane nene nena nana nanane nena nana nena nana Jek wakeh. Lho, seniman senior ingkang sae ngoten niku mboten larang kalih ilmu ngoten niku lho, Bah. Lah dienggo apa? Lho, nggih bunci. Lah iya. Kanca-kancane iki joget ya apik kabeh. Weruh aku wis. Nggih. Apa meneh jenenge tim. Nekseni. Nggih. Gudril iki lho wakeh. Ana Gudril Mediun. Urung Lumajangan ya, Neng. Gudril Lumajangan. Nggih. Gudril Malang. Gudril Mbah Narto enek dhewe. Nek gak Mbah Narto lho. Rama ibu nih. Rama dluntang tunggu. Tinggal aku tandang tanduk. Tinggal aku bunuh diri nih. Nek neng Kediri petuk ya gendaan. Pasulayan. Jere sapa kok? Aku. Aku ya ora. Mula kanca-kanca dagelan kudu ngerti. Nggih. Halah, neng Kediri petuk ya gendaan. Kok ngengkel. Ya ngengkel. Nggih. Pak Juwarto, Pak Haji Juwarto. Apal. Nggih. Terope iki kanggonku. Niku asas pemerataan, Bah. Ah iya wong tanggane ya padha duwe. Lah nggih ngoten niku. Aku iku mun panggung sound system. Sound system Kirun, panggung Kirun. Khusus wayang mawon kenggene Mbah Kirun. Nggih, aku ya ngono. Penting uang masuk. Lho, sakniki napa-napa mundhak jenengan mboten mundhake pripun? Diundakne piye? Diundakne ya dinyang kok. Lho pun sah niku sing jenenge wong nanggap ngenyang niku lek untuk keakraban to, Mbak? Keakraban apa ora dinyangi iki kok gak dibatalne. Golek liyane. Golek liyane. Dile wong Mediun. Pripun? Lah niki nyuwun dawuh. Orang Jawa Timur. Ki mesti enek tembung iki, Mas. Pripun? Kula nuwun. Ketok wis pindah kabeh wong kene. Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula. Kula. Ayo. Kuwi tata krama lho, Mas. Nggih. Lah kok gur mulek kae. Ya kur ngono kuwi. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Kuwi wong mlebu nang omahe wong ya kudu kula.
Mboten lho, Mbah sing mirsani niku napa sing nggawa jenengan kok iso kompak men lho. Aja-aja wong bagi wi. Aku nggawa ndolop kok, Mas. Nggawa ndolop sak akeh-akeh. Ya enten melih. Pripun? Wong Jawa Nggih. mesti apal niku. Leres. Kula niku lak keliling murai China, Hong Kong, Taiwan, Korea sampai ke Suriname, sampai ke Belanda. Nggih. Jejak digital Kirun kan ya iso dilangi. Leres. Sampai Merauke. Wong Irian, wong Maluku, wong Sumatera. Di situ ada orang Jawa, mesti ana tembung iki, jek apal karo tembung iki, apa meneh sing jenenge sedekah bumi, nyadran ngono enek wong Jawa mesti tetep nglakoni niki raketang jenang sengkala sak piring, slametan cilik-cilikan ning musala. Tetep nglestarikan niki kaya Pak Juwarto niki jenenge ngrasane Jawa tetep kenthel eling-eling. Tepuk tangan untuk Pak Juwarto luar biasa iki. Ora iso ilang. Nggih. Sluman-slumun, becik ketitik, wolo-wolo, demit randulit, tombo teko, Lara lunga. Pak, jenengan mangke lek luwe pripun kok ya geleme. lah iki mau tak ndumi kabeh. Nggih. Niku enten kaitane kalian rasa, Mas. Tegese pripun, Pak? Jeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, awak Kyai sepuh. Leh siar agama Islam ten tanah Jawa niku mboten nabrak budaya. Nah, niku. Karena sebelum Islam masuk ten tanah Jawa, Islam masuk ten Nusantara niki neng kene wis enek budaya. Neng kene wis enek. Akhire neng Indonesia dadi ampun, neng kene dadine apem. Apem. Nggih. Ora iso afun, ora iso ampun, dadine apem. Mula wong mati slametane apem. Dijalukne pangapura ning Allah Taala, afun dadi ampun, dadi apem. Lah nek wali daya golekne kekuatan, mula ditengeri iwel. Manggone ya wis beda. Jajal wong blawong sesuk, bayi lahir slametana apem geger. Geger. Ape ning rapas nggone niku. Ora ya ora iso. Nggih. Wong memang wong nglairke iki golekne apa kuwi? Golekne kamulyan, golekne kekuatan, mula wali-wali daya dadine iwel-iwel. Wong mati ya ngono. Slametana nganggo iwel-iwel ya geger. Nek wong mati apem, nek bayi lahir iwel-iwel. Nek wong mlairke kuwi panggang ayam sego kulup krawu, tapi nek wong mati kuwi sego gurih terus ingkung lan sak pinunggalane manggone wis dhewe-dhewe. Wong kene ya jek enek tingkepan. Woi, halo. Jek enek tingkepan. Ya jek nganggo rujakan. Ya cek tangkir pluntang, waluh godokan, jenang procot, kowe yang ngerti karepe. Sampai nek rene tak terang. Cara kependem kehebatan orang Jawa. Sing nyatane ya tasih mendarah mendaging menjadi jati diri yang sangat hebat. Ndadekake para warga masyarakat niku saya guyub rukun selamat donya tekan akhir niku lho, Pak. Niku budaya, Mas. Niku ciri khas Islam. Niku sing diajarke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa katresnan dirangkul kabeh ora enek sing dilarani atine. Islam itu adalah agama katresnan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, ngene iki. Iso kompak ngoten nggih blawong. Wong blawong. Kowe ya jek rujakan. Bayi pitung weteng keneng peteng pitung wulan ke ya tingkepan. Bayi lah wong ra gablek dhuwit. Nembang gampang. Ayo, ya ora no. Enek no tembang nek Mbak Narto. Napa?
Enek lepetan angu dari angu culi kuwi enek. Kuwi kacar kucur ngiras pantes sak anune sombene. Lho, kabeh disemayani. Sak semayani kabeh ben surane. Ning ampun kuwatos, Mbah, ampun kuwatos. Pak Juwarto sampun paring dawuh menawi dipun paringi rejeki ingkang lancar, panjenenganipun dipun paringi sehat walafiat, aja kuwatir. Tiap sura tetep wayang. Tetep wayangan. Tur mula sing lanang-lanang lungguh, sing wedok-wedok lungguh. Aku nek wong lungguh manggon ngisor iki nelongso Mas. Lah napa? Lah ketok guyub ngoten malam kok. Lho guyub ning sing wedok mesti kayak ngisor, sing lanang-lanang dhuwur rumbone ngisor iki ngurmati iki. Mergo wong wedok kuwi pondok pesantren pertama. Iso alif bak tak iso ABC. Ibu pertama, puskesmas pertama. Sing dulang ya mboke. Sing apa-apa ya mboke. Sing lanang rek sentuk. Jeng Nabi, wonten ngalam donya niku kula niku dah bekti kali sinten? Ibumu, loro ibumu, ping telu ibumu, ping papat lagi bapakmu. Mula wong wedok disebut ibumu ping telu. Dadi ibuke telu niku. Telu, nek wong lanang duwe telu kuwi luar biasa. Swarga. Kok terus diplesetne rono geding aku. Ya, hormate lho. Ada 3 peristiwa. Nggih. Mbak Cange. Nggih. Sing wong lanang ora nglakoni, rungokno kupingmu. Yoga-yoga. 3 peristiwa sing wong lanang ora nglakoni. Yang dilakoni seorang ibu. Napa niku? Waktu melahirkan. Nggih. Itu ada 3 peristiwa. Nek sing selamat ki mboke, kadang-kadang anake mati. Nggih, sing mboten selamat. Sing ora selamat. Nek sing selamat anake, kadang-kadang ibuke mati pas melahirkan. Nggih. Yang lebih tragis, anake mati, mboke mati. Nggih. Iki wong lanang ra nglakoni. Leres. Sing teko guyu, sing nekake nangis. Ngokno. Nggih. Sing teko nangis, sing nekake ngempet, sing teko guyu. Kuwi wong melahirkan. Sing nekake, sing lairke. Sing ngeden. Nangis. Ngempet, sing teko. Oe. Sing teko. Sing teko. Oe. Sing nekake ngempet. Lah sing nekani lanang apa wedok? Karek ro sing lanang nang njaba, sing wedok perang sabil ngempet sing lanang ngrokak. Mula hati-hati, mula tetep hormat pada ibu. Bu, bareng Bu. Selindrungmu Mas. Bu, bareng. Kasih ibu bareng tak terhingga hanya memberi alhamdulillah adem ayem tentrem. Bah, apa-apa ki agama budaya negara. Adem apa meneh wong blawong. Panjang umur ya Kang. Amin. Panjang umur ya Yu. Barokah lahir batin ya. Kembang nongko kembange cengkeh, Pak Juwarto duwite akeh. Amin. Allahumma amin. Iki ya bekar ngerepotne mboke kabeh, termasuk sampean kula, Kesi, Sinden, Elisa, Tatin. Iki biyen kok ngrepotne mboke. Jere sapa anak ra ngrepotne mboke? Neng weteng lho. Lagek sakulan kuwi ngrepotne mboke pake. Sing diarani nyidam. Wah, nggih. Ora usum bakso jaluk bakso. Nggih. Ora usum apel njaluk apel. Kuwi sing ngrepotne Pak mbokmu. Eling kowe karo pakmu mbokmu. Gonku ki enek bayi 7 wulan nyidame ngrepotne mboke. Ha nek
Nyidam pengen anggur, pengen dondong, pengen bakso lumrah. Tonggoku jenenge Mejor warung dumpil. Nyidam piye? 3 wulan ning weteng nyidam ngedol omah. Ngejak kiri lek kuwi. Bayi lahir mboke kontrak. Bayi bajindul tenan. Bayi ngejak ngedol omah. Nggih. Mula alhamdulillah. Barokah saestu dalune. Ning wong kene kok selawatan jikuke, tembang Jawa kok ya jikuke, ilir-ilir wau. Leres. Apa ya apal kira-kira? Ayo Mas, lho sing geder nguyuh matane. Bene bah timbang dadi penyakit ora. Sore-sorene mau lho nyapa. Melangkah Mas, Mas. Delok apal ora? Delok tutuken Mas, nek gak